Oke guys, berjumpa kembali bersama Sang Batik. Kali ini Romo Sepuh akan membahas weton kelahiran yang mempunyai pasaran Minggu Kliwon. Monggo Romo Sepuh. Nggih, matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng putra-putra kinasih ingkang dipun pimpin anak Mas Batik saking Malang Jawa Timur ingkang kula hormati. Sadaringipun kita miwiti pembahasan weton Minggu Kliwon, langkung rumiyin monggo putra-putra kinasih kula sedaya kula dherekaken atur doa puji dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pengayuman awujud pengayuman karahayon kamulyan kabegjan katentreman kanikmatan saha kewibawaan ingkang dipun paringaken kula sedaya saengga ing dinten menika kita sedaya saged makempal badhe mbahas weton dinten Minggu Kliwon. Oke guys, buat teman-teman yang belum subscribe, monggo subscribe dulu bersama Sang Batik dan Romo Sepuh. Monggo. Selajengipun bahasan weton Minggu Kliwon menika, weton Minggu Kliwon menika gadah sifat watak tingkah laku saha pribadi ingkang mekaten. Nggih menika pikirane cerdas, gampang kesinggung pribadine, pinter golek rejeki, nanging rada boros amarga seneng tetulung marang sinten kemawon. Menika istimewanipun weton Minggu Kliwon. Pun jelas niki. Dari weton Minggu Kliwon menika istimewanipun nggadahi sifat watak tingkah laku saha pribadi ingkang kados ingkang kula sebut kala wau, pikirane cerdas, gampang kesinggung pribadine, pinter golek rejeki, nanging rada boros amarga seneng tetulung. Menika lajeng sak terusipun supaya tansah jinangkung keselamatane, weton Minggu Kliwon menika kedah patrap lungguh, istilahe lungguh kemenangane weton Minggu Kliwon menika wonten kilen madhep mangetan utawi wonten kidul madhep mangalor. Masalahipun papan kilen papan kidul menika sampun dipun rajah panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala, dipun pasrahaken dumateng Nabi Adam khusus kangge weton Minggu Kliwon. Dados saumpami weton Minggu Kliwon menika lenggahipun wonten kilen marep mengetan utawi wonten kidul majeng mengaler, wonten pundi kemawon niku, wonten makam napa wonten warung napa wonten cakro napa wonten prapatan kalih kanca-kanca buyon ginuyon, mbok bilih wonten kanca ingkang badhe nyalai utawi jahati,
umpamine wedan kopine jenengan dicemplungi aputas napa obat tikus napa obat enzim asal jenengan lenggahipun wonten kilen majengetan utawi wonten kidul majeng aler mbok jenengan dinapak-napake mboten temomo soale papan niku sampun dipun raja garis kalian Allah Subhanahu wa taala dipun pasrahaken panjenenganipun Nabi Adam. Ngaten le. Khusus khusus ingkang kagungan weton Minggu Kliwon. Terus patra pelungguh niku penting sangat. Masalahe kejahatan itu bisa terjadi di mana saja. Jerone segoro kena dijajaki, ini atine menungso tidak bisa diduga. Sapa sing ngerti kita? Nggih. Sapa sing ngerti becik lahir batine ora ngerti. Niku patra lungguh kemenangan niku kudu di estoke saestu. Menika selajengipun weton Minggu Kliwon menika ugi kagungan apes. Apesipun utawi dina suwengipun Minggu Gangsa Kliwon 8. Dadose kan 13 ditung mawon. Minggu Kliwon Senin Legi Selasa Pahing Rebo Pon Kamis Wage Jumat Kliwon Setu Legi Minggu Pahing Senin Pon Selasa Wage Rebo Kliwon Kamis Legi Jumat Pahing. Dados apesipun wonten ing dinten Jumat Pahing niku. Buat teman-teman diperhatikan itu ya, yang kelahiran Minggu Kliwon Jumat Pahing itu hari naasnya. Hari naas. Harus istirahat dulu. Harus istirahat. Santai-santai mawon. Ngomong sak ngomong karo kanca keporo ngalah margo niku lagi dina suwung. Sing biasa guyonan rasa guyonan mawon. Mengke jane njenengan iki karepe guyonan gandeng pas apa sampean sing mangguyoni niku tanggapane mboten guyonan. Darani serius. Wah. Mbah Arno iki wis tuwa kemaki ya sombong lho. Padahal kula sengaja namung guyonan nembe dina suwung ta dinapes mriku wau. Nggih. Niku dadi kepara direwangi tapa bisu. Gese iki munamune jatul wis mboten mawon nek omongan karo kanca ya kepara ngalah ora senenge guyon ya ora sah guyonan sik sementara sedina sewengi kok parikur jam niku. Terus wiwit Kamis Legi jam 6 sore nganti Jumat Pahing jam 6 sore niku kudu istirahat niku dina apes 24 jam niku. Lah sakniki weton Minggu Kliwon menika menawi wonten dinten ingkang wigati, maksudnya dinten wigati niku panjenengan gadah tujuan ingkang wigati ingkang penting menika kedah ngagem pakaian ingkang kleripun putih. Yen klambi ya klambi putih, yen kaos ya kaos putih, yen kacung ya kacung putih, yen maskeran ya masker putih, nggih masker ya masker putih. Menika kelir kemenangane tiyang ingkang weton Minggu Kliwon. Niku penting niku nggih. Weton Minggu Kliwon nganggo pakan sing kelir putih.
contone umpamane gadah acara arep nembung gawean, arep utang nembung utang duwe karo kanca, arep rapat, arep mangkat sesireh utawa tirakat. Apa menen nek sesireh utawa tirakat iki mesti nggon sing sepi, ning makam apa ning kali apa ning alas apa ning gunung. Kudu ngagem pakaian sing kelir putih utawa kaos sing kelir putih, baju putih, kaos putih, kathok putih ya kena. Sing penting putih ampun dilalekke. Kita harus semua putih ya guys ya, maksudnya Rambang Sepo ada putihnya lah minimal. Yang penting ada putihnya. Kalau pakai masker ya masker yang putih. Nah, mungkin teman-teman sudah enggak sabar ini nunggu penjelasan selanjutnya dari Romo Sepo untuk kelahiran Minggu Kliwon itu jodoh sejatinya itu gimana sih? Lah, menawi badhe pados jodoh sejati ingkang kagungan weton Minggu Kliwon niku papanipun wonten wetan. Dados contoh umpami sing kagungan weton niku Minggu Kliwon niku daleme Solo, jodoh sejati niku sak wetane Solo, umpamine cedak-cedakan umpamane Sragen, napa Ngawi, napa Mediun, napa Banyuwangi, napa Ponorogo, napa nek tebih ya Kalimantan, napa Papuaian Barat niku sak pengetane sak piturute. Nggih. Ning paling mboten niku sudah mengarah ke timur pokoke. Kali Solo ngetan niku, bandane Palur niku pun ngetan Solo. Karanganyar ya ngetan Solo. Tawangmangu ya ngetan Solo, Ponorogo ya ngetan Solo. Ngaten menika niku namine jodoh sejati. Tur menawi badhe pados jodoh sejati menika modale sanes bondo, sanes rupa, amung ati. Niku nek manut pituture Eyang Ranggawarsita pujangga Kraton Solo. Niku kan gegarane wong akrami iku dudu bondo, dudu rupa. Dobi kula lagokke njenengan resapi mengke leren mboten. Njenengan kidungaken Rama Sepuh. Nggih. Monggo nderekaken. Kula kidungaken. Kekarane wong akrami tutu bondo tutu rupa among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena di numbas arto. Dados gegarane wong akrami wong jejodohan niku mboten bondo mboten rupa amung ati. Ati niku a niku aku, te niku tunduk, iki ilahi. Dados lan pun modal ati niku berarti panjenengan sedaya sampun nindakaken dawuhe Gusti Allah. Mboten tunduk ilahi ati. Nggih, ati. Yang kepanjangannya dari cara Jawa niku aku tunduk ilahi. Ilahi ya, terus aku tunduk Allah padha karo. Kan ngoten to? Nggih, nggih. Masanu badhe. Dadi modale ati. Ora Gus mbok wonge ganteng bagus. Ayo, Dik, kowe tak gaweke omah tingkat telu.
tak kei modal 1 juta, ya mong atine ora tresnane kok. Ya to, tresnane kok. Ora ning cocoke ngati ora ono sreke. Tresno sing sejati kuwi ora mandang rupa ya ora nyawang bondo. Ya nggih, nggih, nggih. Nah, untuk teman-teman ini setelah tadi dari watak pantangannya buat kelahiran Minggu Kliwon. Nggih. Perjodohannya ada lagi yang lebih penting lagi, guys. Sembahyangannya buat yang mempunyai weton kelahiran Minggu Kliwon. Nggih. Ha menawi badhe sembahyangan doa wirid dumateng Gusti Allah ingkang kagungan weton lahir Minggu Kliwon menika, amalanipun mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Manembah dumateng Nabi Adam ingkang darbeni dinten Minggu, lenggahipun wonten wulu, kasektanipun teguh tan kena winengkang saha lampahipun srengenge. Kula nyuwun pangayoman dumateng panjenengan sedaya. Kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan sedaya. Kula nyuwun pinaringan panjang umur bakas waras awet muda sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun pinaringan rejeki turah, turah ditedha, turah disandang sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun kamulyan lan kebahagiaan sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun katentreman saha kanikmatan sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun kewibawaan saha kehormatan sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun pengasihan Cina, Londo, Jawa, Encik, lanang wadon, tuwanom, gedhe cilik, tansah tresno, welas, asih, sayang, segan, wedi dumateng badan jasmani kula sak anak turun kula sedaya. Ingkang menika kula badhe atur doa kunjuk panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya koyu, ya koyumu. 33 kali ucapan menawi sampun 33 kali ucapan syukur luweh utawa lebih langkung sae penutupe kasembadanono kabeh panyuwunku dening Allah. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Sampun cetha. Sampun. Nggih. Oke, guys, itu tadi penjelasan dari Romo Sepuh mengupas tuntas mulai dari watak, perilaku, kelebihan dan kekurangan, hari pantangan, perjodohan maupun atur doa. Untuk teman-teman yang mempunyai kelahiran atau weton Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Terima kasih sudah melihat video sampai. Sampai jumpa kembali lagi di video berikutnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.